Aja ke piye ta? Ki mau kaya domuni ki manukku mau wis tak pakani po. Kok domuni po muni po nika mau? Muni jeng. Nggih ta, sing pundi wae sing muni? Deruk puter. Oh, nggih empon wis yaene kok. Aku ki senajan tuwa ning hobi nyang kesenengan iki. Mengkere sing ra tak ingu. Oh, bapak iki kok nang ngendi kok aneh-aneh lho kan. Ayo ta wong iki sata kemarman, kere iki kok apik, adingu, ayo ta. Wong ingu kok yo kere. Lho mak ana lho wong ngingu kuwi malah senengane liyane ngingu brengos. Ayo irit. Ah wong ketoke ngingu ming brengos, ayo ora makani ora apa ya. Yo ora makani. Wah aku ki nek ngengetke kowe ki rasane atiku wis marem. Lho, mareme. Senajan to. Waduh, kok senajan. Ora iki kok bapak iki kok kaya ora lugu ki ana apane ta iki? Kesurupan ya. Ning tas kewengen. Ning mulo anu kok pancen beda kok. Dina niki karo dina-dina liyane niku kok seje ngono lho. Mbok iki kok dina iki kok manganku ya rada akeh. Iki lho nek aku marem tenan duwe anak kowe iki nganti sak konduring sedo mbokmu. Pripun niku sak konduring sedo? Mbokmu ki rak sedo konduran to. Sedo konduran niku nganu mergo nglairke nggih. Ora. Lho ki nek nglairke kowe malah aman. Lha kok istilahnya kok konduran? Konduran truk. Wah. Konduran truk. Bapak iki kok niku jenenge kecelakaan. Ya nek saiki nek mbiyen konduran iki kaya ngono ki mbokmu mbiyen iki ra wis tak elek kita dodol. Wis ora sabune. Mbokne kowe wis ra kalakal dodol tebu barang. Lho kok dodol tebu ta? Wah wong tak elekke ora kena mbokmu ki glidike ra damak kok. Aniku ra amin. Dodol tebu ki ora kulak e. Lho atenah ya piye wong ora kulak kok dodolan. Jupuk iki keceran kuwe. Weh. Dirisi potongnya aku agak nguning kluk ngetok tebu ana trukmu kletes. Waduh. Mati iki tanpa ndas e. Bapak iki kok wong dongeng iki kaya ngono kok etel bae. Lah mbokmu. Hane ra yo mesake to niku ora. Ya wong-wong oh alah samaniku Pak Bas. Garwane sedo kok ora diwelas. Lah nggih to niku kok kaya nututi. Wis pun deben dhisik aku niku. Kok ben dhisik. Kula tututana mangke nggih ketrisipan menika wong nasar aku. Niku jenenge napa wong kuwi iki wong sedo kok njur ketututan nganti kok dadi kok ninggal kowe iki kok wis iso gedene semono lan kepinteramu ki ya langkah mungguh karo mbokmu ya ta. Wah, rupane kan. Barang iki wis ora iso keri. Ya wis plek. Dadi kula niku kaya simbak ta. Ayo kowe iki plek mbokmu mulai kare dipek wong aku ra entuk. Wah, niku jenenge marah malah ora umum lho niku, Pak. Wong aku ki ya wis gedhe ki lumrah ya njur dipek wong ngono kok karo bapak ra oleh. Lah, ngono. Ento dipek ning amatir. Wah, angel lho le gawe istilah kok nganggo amatir ki piye ta? Tegese ki dipek ento ning ning gawa lunga mule sok nek bapak wis ora ana. Lah saiki ki ateges dienggo ngibur atine wong tua supaya wis ben awet urip. Ana tak tinggal aku yo ngalamun yo mengkeras-mengkeris. Kok mengkeras-mengkeris. Lah ini nek kula niku wis diwengku wong niku ra wis dadi hake wong ta. Ning ngono ta ya nak. Pripun? Sajake kok kowe iki kaya sajake iki kaya susah bentuke bebentukanmu lho. Ondredil. Wah, kene nggih. Pancen bapakku mangkelke ondredil. Wah, tak seneng-seneng ke. Weh. Tak wacake sing kira-kira kena nggo gambarke percontohane wong urip. Waduh, seneng. Tak undangke makmu cilik, Bos. Oh, nggih. Nggih. Tak arani iki bapak dhewe kok tak undangke. Mak cilik Bos kuwi wis manuk. Dadi tukang ora-ora, ora diundang kowe mara kok. Kena, Bos. Timbang kiambak mbok dolan mriki. Ya, anu kalih kula nggodhok wedang ngoten nggih Pak nggih. Wis kleru kok mempengi rajama. Kok wedang wis mateng wis ditok godhok ki ben wedang banget to. Lah napa, Bos?
Ariki. Wes umur 80. Rambut pirang. Untu isih uto. Rambut pirang. Yen kutanan yen nyikat untu bisa karo sing sajing sot pripun iku aku gak ngono iki wis ki ditutur karo sing sajing sot kaya kuwi ta wong sing sajing sot mulo nek ngrungokke uran-urane nak bos ki pancen jeples dadi wong urip. Antarane nom dadi tuwa ki nek iso mbedakke pancen kepenak. Aja dumeh nom ki gagah gedhe dedaya rasa lambute ireng untune akeh. Ning basan wis umur 50 ngono ya kok ngono ki bentuke. Kaya bapak niku nggih. Aja bapak ora ya. Lah wong nyatane contone ora dadah kok. Kaya ngono kuwi. Aku. Bapak iki. Ya aku ya. Lah nggih kok. Berokan dele. Mendoa. Lanis warane ya apik lumayan. Nala jaya. Tengapit nyangke ngapanyo. Payung aja nganti lali. Mesti weling payung aja nganti lali. Nggih. Bapak iki payung. Aku sesuk wedi aku kok koyo ngono to. Iki aku ki arep ngene tak kandhani saking senenge. Nggih. Niku pripun niku wau. Ning apik lho, Pak. Nek kula dhewe nunggoni niku malah wedi aku. Koyo dan tujuannya tanggane cedak dino rabati pati bareng mulai ranggawa payung. Iya ki bareng mulai kok malah ranggawa payung wis lali. Kok payungnya ki gak ditinggal ngendi kowe mau dan kowe kok malah gleges lawang lha niku kupingku nganti sis. Piti kerian neng kaan sang. Oh lah, kere kantare sopo kok kere neng kantar. Ayo ngepi, ngagake wong nek lalen. Apa itu ngomong? Mah mangku markaku main entas mlebu kampung bola bali pindah omah sonyo kasan nyedak margokung yasa impor.
kok dadi saiki omahe kok mangku margogong niku nak dalan gedhe ta niku? Iya. Oh. Amula mangku kok dalan gong ki raca-raca saiki mbahasan ngerti sengit. Niku napa kok malah lho seneng lho, Pak. Seneng-seneng nek dodol bakulan. Nangke. Ya seneng ta bakine akeh payu. Nangke. Ane nek kesrempet kahanan. Lho, niku kesrempet kahanan piye kok dadi? Dijembar. Lebaran jalan iku. Nah, iya. Nek nek sakniki pancen kahanane kudu ngoten lho. Niku kesadaran, Pak. Angene pamone iki omahku cedhak kono ki ning saiki ra cedhak kok. Lho, saiki ki omah iki ngendi ki ta kok bapak iki? Kayake malah urung ngerancang. Kan ya iso rasa ngerancang wong urip kuwi nglis gelem sangu plastik. Lho. Niku jenenge nglokro, Pak, jenenge. Lah tena urung ngerti urung duwe pandengan kok. Lah mula wiwit sak niki niku terus direncanakan ngoten, Pak. Ah iya nek. Anjir sok pulang ya pundi kok ya bapak. Kowe karo aku ki gampang sebab sifat aku karo kowe iki jan menungso urip. Kuwi diwajibke usaha. Nah, ra ngoten malah sayem. Nek iso gawe gedhong. Wah, nggih. Tingkat. Tingkat pinten, Pak? Loro. Aku tahu sonjo tingkat omahe tak pedet kebablasan. Lho kok kebablasan? Tak pedet jus mungguh. Banget tentean. Nggih. Wis lah bingung gak awakku. Majet meneh bablas ngisor dhewe. Dadi ora tekan-tekan. Anjir pripun iku? Lah ya mbasan bener tekan liar mule wis pading kae. Nisen kok. Aja kuwatir ya, Nak. Wong urip nang jagat kan ricih. Oke kancane wae aja kuwatir. Wong sugih. Nggih. Wong sugih bondo, sugih apa wae. Ning ora sugih kanca, kuwi rugi ta kan. Oh, nggih, nggih. Pancen nek oke kancane niku apa-apa iso sambat kancane kok nggih. Ha iki are tak imbuhi sithik kas. Imbuhi nggih. Rungokno gending micil. Mijil, lah aku kok durung ngerti nggih. Mijil iki metu. Niku nek basane. Lah iya mijil iki metu iki padane galu ratune wis metu. Galu larone wis metu. Galu basya wis metani. Oh, angge. Nek apa basya mijil ngoten? Ha iya, lho, mula mijil iki bangsa ngaluhur. Oh, ngaluhur. Kang sinuwun mijil. Pak Bupati mijil. Mboten miyos. Apa nek oh Mas Kromo mijil iki. Ya ra menang. Apa iki kok aneh-aneh. Rungokno ya. Nggih. Mijil nggih, Pak, nggih. Ya. Nek bapak ya wis siap. Saiki tak kandhani gandeng arep. Arep anu Pak jenglengke ya, Le. Dijenglengke. Kok le wong anae wedok kok le. Jan. Lara-lara ning sang hati luwih lara yen tinilar arta kang awus entek piye dele penak ora. Iki kepenak mawon nggih. Nggih niku mau lara-larane sang ati. Ah ya kuwi wong iki lara-larane sang ati kuwi nek wis entek piandele ngono. Dadi wis ora ana wong endel. Oh. Wis bunder. Kok bunder ta iki? Ngalor ngidul wis bentet utange iki. Wah, aku bunder kok. Ah iya padane padane direkam kono wis utang direkam kono. Lanjut. Anjur ningkari ngelakoni kuwi jenenge wis bunder. Apa kita kan dikoes ceplas-ceplas. Kelip lipure lamun. Oke. Lipure lamun. Lipure lamun. Turut tangi turusung kawa. Turu kali tau.
Aturu ki saka seneng saka ora, wong nyok ana lelakon ngimpi. Ha kok ngimpi bareng gak? Ngimpi ki ya ana sing seneng ana sing susah, nek ngimpi doyak-yak macan. Wong nek ngimpi yang-yangan. Bapak ki wis sepuh kok ya iso ngrembug yang-yangan lho. Lah kleru meneh. Tuwa karo nom ki yang-yangan tetep. Yang-yangan tetep. Anek tuwa ki apa sing diyang? Lho, kok apa sing diyang? Lho, apa sing disenengi? Padane seneng kutut. Kaya bapak niku nggih. Wis kaya yang-yangan rasane. Tak arane nek karo wong. Ora to, nek sing diseneng. Lho kok ndak? Pena. Paksa yo nganggo dhuwur barang iki. Kok ndak? Tangi turu sungkawa malih. Iya iku kumira wong lirwake dawa. Arep terus mendak kelangan kok. Nggih. Ngilangake budidaya temap apa. Lan nawar sami dumadi. Ya iku na sa na panabo lamun bener sapa kangang ngapi ngeni tekan bocah cilik padha Bapak mau nyekar dudu mijil kok gak mau ngono. Ning mijil-mijilan iki kok mau. Dadi kamu tak anggap plengkung. Tenan kok. Omong bapak iki ya ora ati-ati ngono lek nyekar ora. Ajeng dudu mijil kok diakoke mijil. Rek aku ki sing ora-orake kowe iki nek iso digethet titik-titik ngono. Rekane ki tak apusi. Mijil ning ming memper.
Dadi nek wong ketumbuk ming kesrempet ngene ya. Ning nek niku wae jan ketenggel, Pak. Ara ketenggel jan kejegluk niki. Ning kowe wis seneng ta? Oh, seneng banget kula. Jan ora ngira ya bapak jeblane kok ya duwe simpenan ngoten lho nggih. Seni. Seni. Aku wis seni tos. Seni tos. Wong-wong ki durung seni aku wis seni wene. Janda kira tenan. Aku dadi seni pun kuno iki, kuno. Wong aku ki matur opanane kok dadi malah. Aku kemekeleng tenan janda kira ning kuno iki. Seni pun ki mbiyen jagelane toprak semuan kuwi. Ane nyatane bapak ya malah ngagem ngono kok ora. Ning seneng njuk lho. Pancen jupuk dagelan ki nek sing kuna-kuna ki apa? Oh, nggih pancen sampeyan ki kowe ora ngerti pripun. Padane dagelan biyen ki merengut wae lek muni. Kowe iku amreng. Merengut niku amreng. Ayam biyen ki mung disingkat dadi kata-kata singkat kibul ya wis suwe. Padane ngunek kowe enak. Nggih pripun. Merengut to. Aku iku amreng. Wah, lha niku angel lho niku sing amreng ki amrengut. Oh, amreng ki amreng. Iki ngene ya, Nak. Tujuh tujuan awake dhewe iki kabeh-kabeh sing padha dilakoni nang omah iki. Nang omah iki nggih. Nek iso wong kuwi aja nganti susah lan mikir sing dudu mestine. Nek iso wong urip kuwi ya mikir sing seneng. Oh, ngoten nggih. Wong kuwi anggar wis kumpul pratangga karo waranggana kuwi mesti mlebut. Kok mlebut? Piye to bapak iki kok kok iso ngendika nek ngono kok mlebut niku? Lire ngono. Nek suwe ora nyambut gawe, kuwi takon. Pripun? Sok kapan? Sok kapan ki nyambut gawean? Kok ana ngger temapak nyambut gawe. Wangel banget. Niku rangi bapak dhewe ta niku. Angel banget tapi piye sewengi mangane jan kunting. Iki piye ta kok angel lho Pak mangane kok kunting iki? Ajan krike jan telendo banget banget. Segane cilik dadi telendo ngono. Oh, ngoten ta. Iya. Oh, jan niku mongko aku melek jambuku nganti. Oh, melek kok jambu? Nete. Kowe kan mbiyen panjang ya. Bapak iki kok banget lho kan. Ning ning ya ana apike. Apike pripun? Kanca-kanca krawidan kuwi nek sing wis tenan, nek sing wis mumpuni. Kuwi umuk ki ora ana kok. Lho, nggih to, Pak. Malah muni ya wis iki jampir ora kok iso ana support iki. Apa cara cedak karo dalan sepur. Among kok. Urung tuku kartis awake dhewe ya. Ajeng teng pundi? Bapakne karo tindak endi? Kadang ngono arep melu langsir. Aku tahu enak. Pripun? Arep nang Surabaya. Nggih. Ije turu krungu bengok ngono. Anu. Nggih. Aku yo padus andukan salin pesusu banget le nganggo celana kowe sing tengen sik tak kake nggon kiwa. Arek sing kene jebebeh. Dadi yo salin meneh mangkat nang stasiun bul sepur langsir. Aku lanjut melu ah timbang rana nunggang aku. Saiki ngene ya Nak. Pripun kok pokoke iso gandeng aku ki kawit mau bapak rak ya urung tok gaweke apa-apa to. Lho kok urung wong wis kok mau. Nek wis ya ayo. Dateng mburi niko. Ayo padha dipangan wong loro. Oh nggih. Nggih, mangga-mangga. Nggih, Pak.
pancen marem tenan. Pripun? Sing marem pripun? Nanti iki mau gendhing kuwi lho. Oh, dadi sing diraske malah gendinge. Iya. Anu nggo mlaku awake dhewe iki ringane ora. Pripun? Telasi kontol. Apa iki senengane ngarang? Telasi kontol. Si kontol nara preso ki mbok yo. Nane nane ne nane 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 nane. Dan iku mboten mencak lho, Pak. Dadi nute rak ciro ciro nem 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 tuki nem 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 tut nem tuki nem. Bapak iki kok saja seneng karo sing asmane tuki nem. Wah pancen kuwi ngene ya nak. Pripun? Dasar apalane apik. Nggih. Gendinge apik. Sing nyuwara apik. Sing nyuwara apik. Kowe ra rung tau ta sing jenenge petuk jenenge tepung Ibu Sakera. Bapak iki kono-ono wae. Wong Sakera niku nggon lodrok niku kok. Ora iki jenenge sinden paranggono kuwi Satira. Oh, wis kowe yo ngarang meneh. Sapa ta? Ibu Ngatira. Heeh, laine ngat kuwi mbiyen. Kak Presa, ya. Kak Presa. Loh. Mula ajaro kebatinan. Waduh. Kok kaya ngono kok tekan kebatinan. Aku ki apal. Pripun? Lahiran Senin. Nggih, nek Senin iku pripun? Minggu kuwi wong iki ora patek lantap. Waduh. Ning keras. Angel ora patek lantap kok. Lantape ki nek diganggu kehormatan utawa diganggu piye wae. Lantape kuwi kerase nek bayaran. Kan bayaran mulai iki nek dirasa-rasake kudu duwe gendeng kang ini kudu duwe. Lho kudu duwe niku lirep wong urip seneng kesenian lan seneng-seneng hiburan. Ning nek ra duwe iki gelo gelo tenan. Tapi ya warangganane Ngadirah. Nggih, kalih sinten? Ya rayu ning cukup. Ya rayu ning cukup. Piye ku nek weruh mlakune tlembek-tlembek. Ning niku pon pas lho nggih. Mongko bocah iki endah lembah manah demenake. Demenake. Lakune iki lho tlembek-tlembek. Ape ta nggih Pak mlaku tlembek-tlembek niku? Tansaya nek mlaku adoh. Pripun nek mlaku adoh? Wis mlaku tenang tlembek-tlembek gelungane. Pripun? Gunal Gamel. Wah, bapak iki kok saja namake. Bapak iki tamake banget lu gelungan coplok anak. Wah, mlaku adoh banget gogrok. Gelungane tiba dadi malik bukung. Tenan ya kewirangan. Ayo ra kewirangan kok dek neneke wong ajur-ajur. Lho kok dek nene ajur-ajur. Ketok bukung pogok rambute ngene. Salin nganggo rok. Malik nyonyah sak nalika. Oh, ngoten to nggih. Iki mau kowe gendhing ngerti. Napa nggih jenenge? Joko Lono. Napa? Napa jenenge? Joko Lolo. Ngarang banget wong niku Joko Runo. Lah iya karo ngono engko muni piye kowe? Bapak iki. Orang bicara itu jangan sampai lah. Bersamaan. Kok bersamaan? Kowe bener aku luput. Jenenge iki kena dienggo pertentangan. Oh, wah iki ya mletik iki. Mletik tenan. Iki kudu duwe. Nggih. Karset kok ngene iki. Lho, kok iki apa iki? Ha kepiye dasare pradanggane komplit? Sing ngendang birun. Pengendang iki nek wis birun arep ngopo? Nggih ta. Wujute kentel ning ora. Akeh ta iso mulak-malik kok ta iki kae. Lah mulak-malik. Nek endah brengose ilang. Weh. Nggih ta. Akang ngering guyu brengose ilang. Oh. Kuwi ngere ora guyu brengosan meneh. Kok kuwi kok pancen ora denene iki ketipisen lambe kok. Dadi anu. Iki mau gending Joko Runo.
ada. Bapak iki jaga runo. Lah iya wong kuwi ana apa wong urip iki jaga runo. Kok ana apa kan jaga runo iki jaga pekewo. Waduh. Jagani pekewo kena dinarani pupuran nek durung tiba. Oh. Kok pupuran durung tiba. Nanti lek ana apa niku bingung lho Pak. Mau pareman sak durunge tiba. Payungan sak durunge udan. Aku jaga-jaga iki ya kaya ngono. Oh. Dadi mlok ngelingke wong kuwi kudu jaga runo. Nek tak yo digathuk-gathukke wis dadine wingan. Putih memplak plak plak. Putih memplak kur campur le. Kok jaga campur le. Dadi kontol iki pokoke putih memplak digetke kuwi. Bercampur angrem poya wah-wah aneh ya. Iku jan bapak iki tetep ngarang tenan iki kuih. Gandeng pas mangan nggih parek pun lan kepenak ning ngombe iki ya sedengan lek megawe teh nggih nggih tak kei gula iki mah lho sedengan kok ora nganggo gula nah, tak ombe pringis bo tak udak uyah gagal ora jan wong gula ya gula kok ngombe wedan teh kan ngres gulane uyah wis ndagel teng iki jan kadowan wis arek coba bapak mau tak durunge mangan wis ngurak-urake kowe. Oh nggih. Coba saiki kaya ngapa mungguh temanduking marang wong tuwa. Waduh. Kembaliannya. Kok kembaliannya? Ununar. Napa niku? Kembaliannya ununar. Ora ngerti niku. Ngoten ning pas saplok tak janganke mbayung ki mau jan. Apa wae bali jangan mbayung meneh kok. Seneng tenan. Pripun kamu tak kumbah apa ora to? Lho kok lho nek arep jangan ki ya dikumbah. Pak mamah ki kaya kernyes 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 kadutan bekicot ya. Kok bekicot ya ora to kok. Wis nak coba bapak tak krungu suarane. Ning anu mengke nek kula nembang nggih bapak kudu mirengke tenan lho niki. Lho, ha iya arep ngerti riwayat. Nggih, nggih pun dimirengke nggih Pak. Sinten niku wong nenunggang kate maku nyalang petek suarane pisan kasno bapak kok kupinge rada remangsuk kelar-kelar nang kuping wah apa ya iki wah aja kumon sok gek dadi sinden jake pintere kliwat sok gak iso nyolong barang lamun mudun munggah ini turun bokne ora mbah nih ini aneh bane iki jaran ya. Yen mudun ke pati pa
Nyolong pecak pripun to? Apamu cengkokmu tiru ramane. Ramane sapa to? Aku ta. Lah iki nek kan tiru sapa kok ya? Munggah medun. Bapak kene ya iso. Ning ngoten Pak niku. Ambokmu mbiyen ya sinden kok. Oh nggih to. Malah ora ngerti. Ora tau muleh. Wong sinden kok ora tau mulih ki piye to? Lah ra sindene. Lah niku piye? Ah sindene bal-balan. Ana-ana wong bal-balan kok disindene. Ha wong sume tontonan ki mesti ra ketang elek-elek nganggo sinden to. Nggih. Mbahsan diputerke sorot gelem nyindeni ayo. Lah koboi, koboi nunggang jaran disindeni ayo wis. Bapak ki kok nek dikocok. Jane iki ya lucu tenan aku kuwi. Ono-ono wae lho kok. Wong koboi nunggang jaran kok disindeni nah yo angel kok yo. Ah iya ngrek toprak toprak. Ya kuwi pancen maneman maneman. Ya ngrek jarane kepleset. Sut eman. Wes piye kowe? Kowe arep ngomong ke apa nak? Nggih mangkir yen ta lah weteng kula niku dadi bongko ana jane ana koboi disindeni. Piye nak? Niku wau ngoten lho, isine niku rak cangkriman to Pak tembang kula niku wau. Piye? Ha bedekane napa? Apa sing pisanan kandakna ijoan. Ha niku wau to, sinten niku wong nenunggang katik mlaku. Nggih ta? Kulon tekan wetan. Sapa-sapa diruruwi. Bali ngulon alon-alon mlaku ngetan. Iya pot bedaane. Ah niki kasepak terusan wonten malih. Aja gumun, lamun munggah malah medun lho. Wong munggah kok medun niku ya. Ya sengkring kuwi. Kok sengkring. Nggih ta? Lamun mudun munggah lho. Bareng medun kok munggah. On angel to niku nggih. Kuwi ora ngrungok kok. Kuwi 17 ke atas. 17 ke atas. Nganjut kuwi terusane. Yen mudun kepati-pati. Wah. Nul ya mudun dengkeng-dengkeng lampahira. Kuwi ngerti? Agekle nulis kuwi wegah. Niki terus dengkeng-dengkeng kuwi komatane ngopo? Tulisan dengkeng ki nggih komatane ngekeng. Mboten ngekeng niku nganggo nika lho Pak cecak nika to. Oh, dadi cek template cecak. Ya kuwi piye? Teruse bedakane piye nek? Nggih sak sedulur wujud badan andalujur. Sirah tanpa muka, mati sak jroning ngaurip. Wah. Urip pira sak gebyaran mawa tejo. Lho, bedakane niku pit. Lho. Kok sepele? Nggih mboten sepele to. Pit nika lho, nggih to. Mongko niki napa? Urip pira sak gebyaran mawa tejo niku lampune nika lho Pak. Nggih ta? Oh. Lah pon cetha ta nek mung dalane munggah malah wonge sing numpak medhun. Nggih ta? Nek dalane medhun sing numpak munggah. Lah lek ku bedhek arep jaran kepang.
jalan. Ajaran nunggang jalan kayak pangke nunggang yang keselera jamak. Ani ini kan amalah melaku. Ajarannya anggrek kledek ini jadi kosan goreng. Bapak. Yes kui mungkin kanggu. Anu? Kanggu apa pak? Penggugah pikir. Enggih. Iya becik sebab. Uang kuwi nek tanpa nganggo pikir lan tanpa ngrasake lan tanpa ngrewes liyan kuwi nyenyet uripe ya no. Nggih. Nah iki terusane ana pra? Ha sakniki ganti bapak kok pun sakersane ngoten. Apa? Pun bebas ngoten, Pak. Nggih. Malih tanduk kok niki. Oh iya. Pokoke sakersane bapak ngoten pun. Apa ya? Wah, kene adate iki njur cul ngono wae kok. Cul-cul urung. Urung tekan. Lah wong arep seneng-seneng ora-orae kaya manuk doyak. Kaya manuk bathek nyucuki pari. Apa andang-andang sedadi aku? Lelah ke ta? Ya, ngono. Ae to. Kae mbok tok pakani sik to. Mula kowe iki rak bocah telek. Lah kok kon pakani kok. Kire mangrono. Kire go mule, kire go mule. Darane kono kuwi nduwe kondange kuwi. Kuwi lar kono nggone basa kirek kuwi. Malah wingi malah ana wong kleru e. Nggone kirek basa kuwi. Lah ning kire wayahe gregetke tekmu ki. Ning gregetke. Anggere lumah sore kekancingan lawang, yen ngarep lawang. Tak injen pul nggo kanca. Ya. Ngene. Bapak wis jan werna-werna wae lho marai bongko kan. Aja ganggu ya. Mboten, Pon. Tenanan lho niki pon anu pon klopakan intip nika wau. Wah, bol turu. Turu piye ta? Wes kowe ngejak omongna ora? Mboten pun gak nyekar ngoten. Bapakku ki nyuwara nek ora tak tata lan njaluk bantuan para pradangga kuwi engko nek ora ditabuh ndak tuwa ing kendhane. Nggih. Nggih kok, Pak. Sebab aku kuwi karo kanca-kanca kuwi akeh sing sentimen. Lho, kok wong kanca-kanca kok sentimen? Sing jenenge Sastra Parman kuwi. Napa? Sajeke ora kenal karo aku. Lho karo kanca kuwi ra ya sing rukun to, Pak? Ayo kuwi mau main genten, ayo mau niki padha sobo nang kon rawitan kuwi ngono. Lah ana waranggana diarterke dek nene tak terke. Nek mung dek nene sing ngeterke ya gelo ora iso mlaku. Aku ki ya saking pripun ta? Tresnane karo sedulur om omu Widodo. Aku tresno tenan. Biyen kowe weruh gek enom dan kaya sensomba kae. Ana apa? Kaya somba? Saiki kok jan grumbyang grumat-grumut. Kok jan saiki kok bentuke kok abiyasa. Panjeneng. Oh, abang karang ya wis kiai sepuh kok ya ana lho bapakku kok nyur. Ya kowe tak kandhake kowe pakmu gedhe omu sing nek kepethuk kudu tak rurui. Ya nek nom nulis kuwi kadu-kaduan sip. Nggih to? Saiki nek ora tememplek. Karang kiai sepuh iku kok ya ana to ya bapakki kamu bapak dhewe ya. Tak cedhaki ya njet. Menika nyerat menungso gambar. Loh, Mas Bas, iki kelingan. Sampun dangu napa? Kok dadi suarane bareng ya wis malih. Nora pisan api. Pindo.
kesira. Apa kita resah ya? Pangkur jengling. Oh, niki anu pangkur ta niki? Ku wis ana nang 12 taun. Umure? Oh, ayo wis suwe nggih. Lho, lek ku nglakoni kok ngene iki. Lah nggih. Ning yo 12 taun ki sing bayaran tak etung kurung patek kerep. Tenan ku ya, tau aku dundangane Mas Prapto ki. Kok dadi tekan tenan. Dundangane Mas Prapto. Babas. Kok jengkleng aku nggih. Aku wedi karo Mas Prapto. Kok wedi? Aku trai bulis trowo. Nang yo karo diteruske, Pak. Kong malung kong ambek hanya asu. Hamakti. Ana saran iki. Kok ora nutuk wong ngelih kabeh. Ya mboten to kok ngelih piye to? Ora ngelih ora usah ora iso kok tetetet klang. Ah malah rasa ngono kok. Ayo kabeh manung nyambut gawe nang walesan mau. Wis yo nak ya? Lah durung rampung kok wis yo nak. Sinau. Lah isine niku nopo? Bapakku kok merebes nili wis rasah teling-eling sing wis kata sapundi taksiun kapaman pra terus pun di paman Prabu. Takon, ditulungi kok malah nesu wong edan iki nek wani. Malah ngunake wong. Mangke tumekane dawa. Kata-kata ini nanti ramu deng buatan santi keng romo temukan dakwah. Oh, bisa nah, jadi nera ditulungi mesti tiba nih bisa aki gak kok anek wawawan diterasi loh kok dikan diterasi anek wawang diterasi nyambel amalah enak nih kok ya anak nah kamu kendangannya punya real banget kadang waduh karo mulut glepung katakan glepung bareng biar dimaku. Lah pripun sanik dari milih-milih to? Batana sande jeng apa manakah bentuk os bento. Iki yes, semebar saiki. Pripun? Semebar pripun? Lali. Ya ben apren. Dulih apa?